Sawono wis keplinger kiblate. Bener. Wajibe dadi satriya kuwi kudu jejegake pranatan kang bener ana ing negara nanging malah kosok maleni. Ngerti ana kang nerang geranger malah padha miceki lan budhek. Cukup. Yen ngomong aja atur. Kowe-kowe kuwi sapa? Sing menang. Jumeneng ratu ana ing Praja Ngastina kuwi turune Prabu Puntadewa. Lah ya ono. Nanging kasunyatane opo? Sawangan. Pare kasit tutu opo-opo pare pasan bayi wingi sore durung ilang kupuk lempuyang nanging bakal dijumenengake wintir kawi bawane Ngastina janjane kowe iki duwe pranatan opo ora? Bener opo kang mbok ucapake nayaka praja? Nanging jer kasunyatane jumenenge pare kasit ngono wis dadi katetepaning pepundhen lan nayakaning praja Ngastina. Pepunden. Negara kuwi bisane ngadeg mergo ana pranatan kang gumathok. Nanging rungokno yen to pranatan kuwi mau diorak-arik amung buru kapentingane dhewe-dhewe. Banjur bakal dadi apa negara Ngastina? Bakal dadi apa? Ora ngerti dadanan. Langap-langap anggon ngucap. Gembelo mustadamu. Yen nyoto semoto. Ini. Pak diadati lu nantang jadi tengok bos kau kau mesti nol gede tunggu ini sawangan ini satrio mesti nol kang orang mangerteni tatanan projo. Iki aku sebagai satriamu kendaramu kendaramu ini sing gua ini bener neng nyatane su nyatane Ha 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 ha.
Thank you.